Matur bangsa sampur Rina Jinggiring RRI Wangsulipun 10 Biung Dewi Sangkro Pandi Demang Wongso Drono Buyut Suru Reang dari Koyong Joko Brek Yo Saung Galing Jaluk Idi Bang Esturi Tore yang harap nang Roboyo Boleh Injeng Romo Reang Singaran Tumenggung Jayeng Rono Londo nganakno Gipaten Boyo Yung Sopo sing iso nyodor Cinde Puspito sing munyer ning kitiran Menara Galak bakal diangkat Tumenggung Kanoman genteni Injeng Rama Reang Jayeng Rono dijuluk Saunggaling Jokul Mak Sosrogoro Mluyung idenono bebasan Banyuwili tak pengkasane Giri patembayaning bangsa Londo Biung Dewi Sangkro idenono anak rika Joko Brek iya nggih tak ideni kaya ini ning banyu tak dunga-dungakno siramu bisa menang yo nggih nanging sing ati-ati yo nggih pangestu rika yo muga Reang anak rika Joko Brek bisa mengkasi patembayan Londo nek Reang dadi Tumenggung Kanoman ning Kadipaten Roboyo tak mulyake kabeh kawula cilik sing urip ning lidah Donowati bumine Biung Dewi Sangkro kon arepe budal ale dong kena dukun kan atur renon sekamsa leru agung budaya leran wetan hatur